Tobat, tobat panas, panas, panas. Nanti meletaknya batuk iki. Moko iki lak jajane desa to. Yo iki sing diarani halat panas sing jagat yo. Panas sing jagat iki ora ujug-ujug dimati. Ananging awet saka tingkah pakartine menungso dhewe sing seneng rusak alam, bengawan, segara diregeti, dikeduk iwake lan medine. Alas dibabati orang rewes lestarine alam. Satemah nekake Prabowo panas kang kaya mangkene iki mau, malah sadengah papan wis ana korbane yo. Aja gampang nyalahke wong rusak alam. Alas-alas padha dibabati. Wit-witan ditegori. Ki mau kabeh go nyukupi butuh. Butuhe wong urip, butuhe wong keserakan. Jarkoni kowe. Dohong tenan kowe, pancen jarkoni. Bisa ujar iso nglakoni. Gedang wae pakel. Pinter mejang, nglakoni angel. Lo. Sing mbok unek-unek apa to nduk? Ya wong wadon wis cokae lho. Dene ngrubeda anggonku bebrayi. Kamangka dheweke kuwi katone kaya wadon kampung. Kaoro kagunan pakawian. Kudune lak dadi conto. Tibae malah digar negar kaya jarang kore. Gus, aja gampang nyalahke liyan. Luweh becek, kowe mawasa diri. Kowe nyacat liyan kuwi, apa kowe wis bener dhewe? Yo ngene. Rasane wong kuwi yen dibencet karo wong tuwa. Apa dosaku? Apa salahku? Nanti disiyo kani ngoyo dening wong tuwa kaya ngene iki. Walah. Ya jelas yang kena kowe iki dipencet wong tuwa. Yo mergo saka polamu dhewe sing kemajon kuwi lho. Ora ngerti subo sitata-tata krama yo. Lho. Kosek to. Sampeyan ki teko-teko kok nyalahke aku. Hey yu. Sampeyan luputne liyan. Kuwi apa tumindakmu wis bener? Alah yu, diandani kok mesti ngeyel wae. Iyo sing jenenge jaman kala bendu. Akeh wong sing padha karo banyu lali. Tata krama ditinggal. Yo mergo kerot karo budaya manca. Saka salah manungsa kang gumrah tanpa waton. Mahanani rusak ing budaya. Satemah nekake jagat walat bentuning jagat. Iki jaman hosrek, geger, kumuruh, kumeraso. Kowe sing jalani, kowe. Aku percaya. Kowe. Kowe. Begak-gak-gak-gak-gak sak dulito. Meh. Cak. Kat wis kelangan berkah hayam lan hayeme. Ngendi papan, ngendi panggonan isine mung panggresah lan panggresula. Aeh. Ratune Ratu Utama Patihe Patih Linuwih. Akeh para nimpuna sarjana sujaning budi. Kakang padha kontal kontek kaperbawan goro-goro. Aku kudu rumagang ngupaya sireping dahuru. Thank you.
jabak angklir mendung sulaing kang Purwadya pulo saking negari ngatas angin penandikan dening Prabu Dewaningrat nerangap tumbak iku jati ngarang mekar payunge iku jamur barat sawe keng diri sio keng hati. Darunanipun dene paduka bapa begawan dewa kahono asung sasmita hanimbali kang putra pun dewaning rat ngger putraning sun kaki Prabu dewaning rat mukal yen to jeneng sira ora ngawuhi pakabaran ingkang sumebar Biyawara ingkang ngombro-ombro ngebegi jagat raya. Lup, Kaki Prabu. Nuwun kula wonten timbalan ing kengandhau. Kabar kang sumebar dina iki yen to wulu cumbuning Pandhawa yaiku Semar Badranaya bakal mbangun kayangan. Lup. Lah inggih menika. Ingkang ndadosaken kawo ing manah pot-potipun Semar menika tiyang loro saudon telu saurupan maju keling bale bebale longan menawi to badhe amangun kahyangan menika kahyangan menapa apa nggir dewaning grat kawruhana ya nggir sanat yanto kaya mengkono Semar Badranaya kuwi biyen yo duwe kayangan dene kayangan kayangane Semar mono sinebut kayangan Sunyaruri nanging saiki wis irenegem dening Sang Hyang Tunggal awit Semar Badranaya kuwi nukarta marang dawuh Sang Hyang Tunggal kuwi elok aneh pun bapa lekas ingkang lengkara menika kathah para kawula kaporo satrianing praja ingkang sami hanyeng kuyung bapa lah perkara kuwi kang ndadekake ora sarujuking pun bapa nggih ing ngatasé Semar wis bisa mingerake kiblating panembah para titah wekasan para titah kuwi ora manembah marang dewa nanging kepara anyungga-nyungga Badranaya nyunggi-nyunggi marang si Semar kuwi mau kulo lajeng kersa paduka kados pundi bapa begawan ya tiwas kebenaran nger dewaning rat sira sawadya bala Jawa dikangilan jeneng ingsun bakal ngupadi kebasan sewu dalan sayuta srana murih gagare si Semar anggone bakal mbangun kayangan menawi to tetelo mekaten monggo kula dheraken boten ketang colok lintang sambung obor krik lampit brungkat klimpun Prapadya bala ngatas angin ngeraboso karang kadempel ngono kula marang sira kaki Prabu Jayaning rat kuya sikepo ingkang
joret ngrapos samring samar rampoyo andar koyoyo amrang koyo andar pati hati-hati yung ger jaya ningrat nuringkih namung loso taistu paduka bapa gawat sing hati-hati aja nganti keri ger dewa ningrat nuringkih sendika mangestuaken karo sening sung bakali muka-muka rahayu kang dadi lagumu Noto Paris nyawiji kumolong damjak-damjak kumuh roh lampai binarong krabyak watang agade kumelar ngebegi ora e kumu Thank you.